Mbak, mohon maaf yo lek suaraku rada bindeng soale dino iki aku ki lagi pilek, irungku buntet, dadi suarane ki rada serak-serak becek ngono lho Mbak. Tapi ya wis piye neh lho Mbak, aku kudu pangkah profesional dalam bekerja. Walaupun lek ku omong kudu wis lemes kudu turu, tapi yo piye neh aku kudu syuting lho Mbak ben oleh duit. Kancane aku yo Mbak, dino iki aku arepe blonjo ning pasar. Sadurunge aku ning pasar, aku ngeterne bocil dhisik ning sekolah yo. Sebenere iki aku ki ning pasar mau pengen golek lombok karo golek bahan masakan sing tak nggo masak dino iki Mbak. Ning mae sampean rego lombok piro Mbak? Lak dino iki mau aku takok rego lombok ki wis 80.000 ning pasar Kademangan kene. Lak ning mae sampean piro Mbak? Luwih larang apa malah luwih murah? Selain tuku lombok, aku yo enek tuku jamur yo Mbak. Aku ki pengen masak botok jamur, kambek botok, terus bakso ngono ki dikeki gerih. Nah, iki mau aku kan tumbas lombok 1/2 kilo terus karo jamur. Tapi iki mau ki aku nggak nemu ndek kene ki gerih karo godhong kemangi Mbak. Terus akhirnya iki mau aku njajal mlaku ngetan golek ini bakul sayur langgananku biasane. Tapi ternyata ndelalah iki mau ki bakul iki urung buka. Mbuh antara wonge sing gak dodol apa memang yo aku sing kisuken. Terus mari ngono aku akhirnya balik mlaku ngulon Mbak ning langgananku iki juga. Aku nggak ngerti yo jenenge iki tokone opo, tapi ki wong lak tumbas rene iki lak nyeluki mesti Bu Kaji karo Bu Haji ngono, Pak Kaji karo Bu Haji ngono. Terus iki lagi aku nemu enek gerih ndek kene, tapi aku sik kurang blonjo siji kas Mbak, yaiku godhong kemangi. Terus iki mau aku yo enek Mbak karo tumbas tomat ijo karo tomat abang. Kan enake kan karo diirisi tomat ngono kae to Mbak. Lak bodok ki lak menurutku lo yo, soal iki bene seger ae. Sakwise aku tumbas gerih to Mbak, njajal aku ki pengen melipir ngulon golek sing kae mau kemangi terus karo golek tomat ijo karo tomat abang. Sakwise aku tumbas iki terus aku ki pengen jajal mlaku ngulon neh Mbak, ndelok mubeng-mubeng pasar. Soale aku ki sawi lho Mbak ora ning pasar kene. Lak mbiyen Mbak, nalika aku pas sik dodol makanan mbiyen, aku ki bendino lek lho Mbak mesti blonjo kuwi ning pasar kene. Embuh blonjo jajan utawa blonjo bahan sing tak ngge masak utawa tumbas-tumbas koyo plastik kuwi aku selalu tumbas iki ndek kene. Dadine ki aku koyo sak ubeng-ubengan kene ki meh apal Mbak karo pasar kene, soalnya mbiyen ki yo mendino aku kene pasar kene. Tapi semenjak aku wis nggak jualan, mungkin sekitar ada 2 tahun yo aku wis nggak dodol. Pasar iki malah koyo ngene lho Mbak keadaane sing jero ki sepi, janan sisih etan sepi, sisih kulon yo sepi, tapi sing paling nemen ki sisih kulon kene ki lho Mbak, sepine nggak umum. Padahal mbiyen daerah kene ki rame, enek bakul buah, bakul polo, terus enek tukang jahit, bakul emas imitasi ngono kae enek, tapi saiki ki bener-bener sepi banget lho Mbak pasar iki. Yo piye neh Mbak, jenenge daerah saiki sing sembarang serba online. Mungkin yo wong-wong kadang pilih online tumbase utawa tumbas tukang sayur sing bendino ki iso liwat ning ngarep omah. Iki sakwise aku blonjo sayur ki mau yo Mbak, terus aku pengen tumbas sarapan, yaiku tumbas jenenge Pake iki. Iki ki jenenge murah lho Mbak, lak enggak salah sebungkus sih regone 3.500. Terus aku tumbas 2, satune tinggi aku, satune tinggi bojoku. Wes yo Mbak, aku wis mari blonjo, matur suwun wis dikancani, sampai ketemu besok yo. Bye.